jali jeneng. Oke. Bejo. Beh, dadi bakso sopir mantap-mantap no, Bos. Mantap-mantap. Awan-awan nih. Dunya apone to, Bos? Genah sopire jek badok no. Kok jarimu mantap-mantap lho? Lah iya, sopire bar mangan wareg kan mantap to, Bos. Kok arep nang ndi, Mas? Yo mangan to, Bos. Mungkin akeh nang bocah pelayan-pelayan ae no kok ngawur ae. Yo bose dhisik no. Di, ayo coba ora klorok, bose dibantu no. Oke. Di, liwati, ngono lho penek. Di, lah bose menyanti to kok ora gene. Mari diuyuh nyok. Udah dari bosnya lagi naik toh, makanya uyah uyuh. Mbak, lo maem nasi bali ayam telur. Kulo nggih maem nasi paha atas garingan mawon. Ngombene es teh ilmugi. Mas, bapak kan itu ngomongi, lek turun dari pinggir ratan, malah pindah truk dan menetos. Bose, weh jari Oh, uyuh. besu. Bos, Tangi, Bos. bos, hei, tangi. Lu kok ning bos, bos. Turu matang kuwi. Kenapa kene kok terno? Kosok anak. Untung gak surat tugel. Sabar kok, bos. Sabar. Ceblok sak menut dure kok kon sabar. Wis kok mangan-mangan. Mung. Jadi sama lu gak ngelakoni apa toleran. Sampai apes kayak gini.